Pemuda maju, olahraga jaya. Siapa kita? Indonesia. NKRI, harga mati. Perkenalkan, nama saya Dwi Prayitno. Saya berasal dari Kecamatan Bantul. Usia saya 21 tahun. Saya mahasiswa Prodi Pendidikan Sejarah dari Universitas PGRI Yogyakarta. Motivasi saya mengikuti seleksi Jambore Pemuda Indonesia tingkat Kabupaten Bantul tahun 2020, yaitu saya ingin menjadi pemuda yang berperan aktif dalam segala hal, khususnya bidang pendidikan, keolahragaan, kebudayaan, dan kesenian. Dalam kesempatan yang baik ini, saya akan menampilkan bakat saya, yaitu tentang MC pernikahan adat Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wara rawuh kakung Sumawana Putri. Saderengipun kawitan sumangga kula nderekaken sesanti murih mulyaning bawana. Karaharian kasontesan tuwin kawilujengan tansah kasalira ing panjenengan sedaya. Kawula nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, pinisepuh ingkang pantes pinunjungi. Sagunging para tamu kakung Sumawana Putri ingkang pantes nampi pihormatan. Satuhu pantesta lamun sinuwadarsana mradapa awit saking kaparengipun ingkang hamengkubati kula ingkang kapitedan sinaraya pambuka luaraning suka. Pinangka jejaring pambiwara keparenga kula ngaturaken urut relancaning tata upacara ingkang sampun rinanggit. Rinancang wonten ing paiwahan prasaja ing dinten kalenggahan punika. Noninggih panjenenganipun Bapak Haji Pratomo Susilo Sarjana Hukum sekalian Ibu Nanik Hartanti ingkang pilenggahan wonten ing Dusun Jonggo, Karangasem, Cawas, Kabupaten Klaten. Ingkang netepi darmaning asepuh Anggrangkit Sekar Cepaka Mulya Amiwaha Siwi Mahardya Suta. Kanthi raos panolongsa ingkang hamengkukarsa nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang apekaraning gesang. Miwah nyuwun donga pangestunipun para lenggah. Mugi aleksanening sedaya ing kalenggahan punika purwa madya wasana tansah pinaringan rahayu wilujeng tebih ing sambikala. Caos uninga katur dumateng para lenggah bilih titilaksana ijab suci putra pinanganten nun inggih Roro Ayu Galuh Roro Sati sarjana pendidikan putra putri saking panjenenganipun Bapak Haji Pratomo Susilo Sarjana Hukum sekalian Ibu Nanik Hartanti ingkang sampun kajatuh promo alias Bagus Heru Darmo Putra Sarjana Komunikasi putra anjalu saking panjenenganipun Bapak Dr. Andes Agus Prihandoyo sekalian Ibu Yulia Widyawati ingkang pilenggah wonten ing Dusun Krandon, Desa Sidomaya, Kecamatan Gudian, Wewengko Kabupaten Sleman Sembodo. Atur uninga wonten ngarsanipun para rawuh bilih ijab kabul temanten sampun kaleksanan kanthi wilujeng ner ing sambikala. Kala wau enjang dinten Rebo wanci tabuh 9 langkung 3 menit wekdal negari Indonesia iring kilen.
mapan wonten ing Jonggo, Desa Karangasem, Kecamatan Cawas, Kabupaten Klaten. Para rawuh kakung Sumawana Putri, wondene menggah sarancaning adicara ingkang sampun rimbuh kala. Inggih menika binuka kanthi biswaning putra temanten Sariwit saking sasana busana maraksuwan wonten ing sasana Renenggo ingkang badhe kapurwakan adicara pasrah saha panampining putra pinanganten dening para sepuh ingkang sampun pinji. Purnaning tata upacara suwaning pinanganten badhe kasebat atur pandonga konjuk ing ngarsa dalem Gusti ingkang mubeng jagat. Dene atur pambagya yusana saking Pamengku Karsa tumanten badhe kalaksanan minangka titi laksana adicara ingkang angka 3. Wondene pahargyan prasaja ing mangke hambuk bilih badhe pinungkasan sak sampunipun wonten pratandha saking keluarga minangka para rawuh ingkang Sumawana Putri ingkang satuku ing budi. Mangkaten menggah urut prasating tata upacara pahargyan prasaja ing kalenggahan mangke. Mawantu-wantu panyuwunipun pamangku gati pepunden kula Bapak Haji Pratomo Susilo sarjana hukum sekalian ibu. Mugi sagung para tamu keparenga nyekalaken lenggah kanthi sekacating penggalih ngantos dumugi paripurnaning tata cara. Nuwun lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.